Kageng rawuh kagem sedaya para pandemon minangkane pamundutan spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah ugi Mas YouTuber. Molet miring selisih welas iki Suryo saking Bango, sugeng rawuh sedayanipun para pandemen saking Kampung Jagalan. Minangkani pamundutan saking Pak Jo, spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah ugi Mas Agus. Dino dino riko sukui wara. Dino dino sing tau riko sayang rasa ngersula ngemuli jero ati rasa jeru tresno dodo iki
Dino dino riko subui warang, dino dino riko sing tau sayang, rasa ngeresu lo ngemuli jero ati, ngeroso jerunan cepnong jodoi. Sepi sampai sing bisa meremakan moto iki jadi loro pikir jadi bingung hati dong sing dianggap buyangan iso niki timbang piateni kelangan welas riko masih omake ninggal rasa nong jero dodo dino dino riko subui warang dino dino sing tau riko sayang rasa ngeresu lo ngemuli jero ati keroso jerunan cepnong jodo iki tahanan jero ati riko kiawe sepi sampe sing bisa meremakan moto iki jati loro pikir jati bingung hati dong sing dianggap buyangan iso niki timbang jaten ison kesen soroso timbang enes dewekan ke pulau soro jati loro pikir jati bingung hati dong sing dianggap buyangan iso niki timbang jaten ison kesik soroso timbang enes dewekan ke pulau soro sengerimo dong kelangan welas riko masih omake ninggal rasa nong jero jodoh.